Soma ses. Ses. Alhamdulillah. Sebelum saya mulai, kula ingin tangklet. Niki wau berangkat dari Bojonegoro nyampe Nganjuk jam berapa, Cak? Sekitar jam 7 wau. Sekitar jam 7 malam atau 7 pagi? 7 niki wau. Pak ngomong dalu ngene lho. Dalu. Oh, dalu. Jane ngetereng lebih jam 7. Kesini berapa rombongan nih kau, Cak? Sekawan. Lho, Sekawan elep. hai. Iki jane arep derep apa piye? Istri di bawah, istri. Mboten maksudnya nggih kalih anak-anak. Tapi istri di rumah. Teng griya. Anak pinten? Kalih. Kalih sinten? Kalih tangga kalih lah jenengan niku malah mancing. Niki live streaming wah kula bacokan kok. Niki streaming lho, Gus. Nggih mboten nggih kalih mate. Gadah kalih ngoten lho. Streaming niki. Lah niki rukun kalih sing wedok nembe ndek wingi kok. Lha apa enek bar goro-goro? Ya Allah, sarunge mboten kober teng lempitan mboten. Mboten. Dadi bentite anggere sore diguwak teng Niku latar. gara-gara sepele mila kula tularke kalih tiang-tiang. Berarti Rejo. Cak Komet iki sak sangar-sangare panggah ngene Alah, karo bojone. alah. Mboten ngene jane nggih sungkan ngoten dadi. Ngene no, ndek bengi bojomu cerita. Mosok iki lho adimu mosok Tapi ngene. sing umbah-umbah panggah bojo. Lho, kula Aja ngaku. tapi mesin cuci ya Gus. Oh, sing cuci. Nggih. Ya Allah, pancen leres, Cak. Nggih. Sak sangar-sangare wong lanang iki panggah tiba wayahe, enek wayahe wong lanang nyuci dhewe, ya ora? Nyuci dhewe. Kuwi wayahan apa bendina? Wis ta Mas ya Pak Jumari beringot kantil lho. Karo wong wedok ya panggah. Ora mungkin to Pak Kepala Desa Berarti mbah statusnya ning jaba lurah gagah disegani masyarakat. Masyarakat. Tapi Rasa ngopi ning jaba, Pak. Iya, Bu. Ya panggah ngoten. ya Allah, berarti dari Bojonegoro sampai Nganjuk, Nganjuk, jam iya. 7 perjalanan berapa jam? Sekitar 2 jam setengah. 2 jam setengah tidak ada halangan apapun. Alhamdulillah namung gerimis. Grimis. Nggih. Bojonegoro mboten udan. Boten. Tenan? Nggih, Berarti mlebu Nganjuk udan. nggih gerimis. Biasanya tondo-tondone. Tanda-tandane makmur niki. Amin Allahumma. Amin. Jarang-jarang loh sing ndongakne, biasanya sing ndongakne makmur iki kiai. Iki ya kiai ya dage. Aku ya seneng ngene iki ngaji, diamori Cak Komet. komet. Yo yo. Maaf. Biyen kok iso dijenengane Cak Komet iki piye ceritane, Mas? Wah niku dangu nek kula critake mungkin enten nek 3 jam setengah nggih napa nggih? Nggih. Nek kula critake mboten napa-napa. Mboten napa-napa intine. Alah, mboten nenten intine. Saiki ngono dirangkum. Oh, gak iso, tahu tak rangkum aku salah paham kok. Wong rangkuman iki kok Wis salah. ngene, anu ngeten mawon, Gus. Heeh. Ceritane jagani nek ditangkap Pak Lurah malih, ngoten. Oh, alah, Nggih. lho Pak Lurah. Kalih nggih panjer kok. Heeh. Nggih, lah niku. Berarti ceritane kok iso dijenengane Cak Komet episode yang selanjutnya. Nggih, dawu niku. Tara rencanane ngono dadi Pokoke Pak enten Lurah. selawatan malih, enten pengajian malih kok mboten enten kula. Rugi. Enek pengajian, enek solawatan, Ya. kok ora nanggap sampean rugi. Rugi, Mas. Sing rugi sapa? Aku no. Aku. Kereta lurae. Tapi lak Cak Yon iki, Cak Yon iki pancen namine Yon tok napa Yon? Oh, anu niku duwa ngoten. Alah alah Duwa. alah. Duwa nika wonten critane. Kenapa kok diarani niku Cak Yon? Heeh. Sebabe biyen nika anu niku mbok kula kalih bapak kula. Heeh. Sing bapake dodolan sepion, ibu kula dodolan celana. Dadi diceluk Yono ngoten tok. Lah celanane kon ndi? Celanane nggih nek tumbas piye to kino emang takoki. Celana. Celana niku sing sadean ibu kula. Oh, lah sing Bapak. Bapak dodolan sepion. Mula jenenge Yono. saka sepion karo celana. No, ngoten lho. Walah gurine. Lho, Nggih. pion karo Yono. Iki Gus ki yo angel to. Angel. Engko lek awakmu teko nggone bakul sepion karo bakul celana. Heeh. Repot Guse. Kok repot? Mesti tiang sepuhe bakul kunci. Lho, Gus L kok. Kunci L. Tak Wekrek. Ngapunten guyon kok. Kan mboten bentinten kok. Kok
walat lho ya. Mboten guyon. Kowe engko nek disedakno Mboten dadi celeng lho. ngapunten Gus. Kuwi tapi biasane Cak Komet ngene iki lho. Aku lagi niki lho, Pak. Bareng dagelan Cak Komet kalih Cak Yon. Sepeke terah los tenanan. Tepuk tangan untuk beliau berdua. Jarang-jarang loh. Biasa niki ngaji, bareng ngaji solawatan, bareng ngono donga, bareng ngono mahalul qiyam, bareng ngono turu. Lah niki kan wong-wong engko mantuk enek sing diling-iling. Sing diling-iling ra ketang komah, oh kunci L, kunci L. Lah nggih. Iki dadi spiral lho, Ben. Spiral jare kabeh. Kondang lho dadi anu. Berarti minimal iki mau aku ya ngertiku lah jenengku bakno padha kaya kunci lagi iki mau. Berarti wong kapan ndembek kunci L ngono kae mesti kelingan. Kelingan. Nangkap Gus. Nang bengkel nangkap Gus. Lah kuwi nek repot blonjo umpama toko gedhe ngono ya. Ya. Pak tumbas Gus L. Rusak iki. Apalo lho, Mas? Eling-eling sesuk nggo guyon ya. Gus ya mbok kon ngae. Gak pareng. Alhamdulillah, tapi beliau berdua ini Cak Komet sama Cak Yon, pahalanya itu sudah tidak terkira hitungannya. Karena setelah sholat sunnah, setelah sholat wajib, setelah ibadah wajib, pahala yang paling besar didapatkan oleh manusia itu idkhalus surur. Idkhalus surur itu apa? Membahagiakan, memasukkan kebahagiaan dalam hati orang lain. Makanya sampean seneng pora? Delok iki hawane kudu ngawur. Kudu bacok iki jarene. Ngawur lah iki, Lek. Takon ngadeg piye? Ngadeg kok piye? Ngadeg piye? Mosok ndelok aku hawane kok kudu masak. Nanu kowe ning ngarep kene. Iki. Lah timbang Iki ngece lah iki. Jare kudu bacok. Kon nggo ngarep Gus pun ngendikan sapa wong sing nyenengne wong iki bakal oleh pahala. Kita Gus nggih. Nangke berarti wah sing ning guyangan kae pahalane akeh. Alah kok kuwi ya. Kaya nyenengno lho Mas. Gek ora kenal apa-apa aku tekono. Monggo Mas mboten mlebet. Maksudnya iki nyenengno tanpa ngarep-arep imbalan ngono. Lah nek ning kono kae wis enek 50 dan 75. Nggih nggih. Iya, ora ganjaran ngono lho. Mboten ngerti. Dereng ngerti nggih. Enggak ngriko. Anu ngapunten. Tapi beda dagelan iki karo kae beda. Lak sampean kan ngekeki panganan sing enek ngilmune titik-titik. Nggih. Lak kae kan ngekeki pakan. Ansene ning kono akeh bakul krutu kok. Wah, wonge teko. Mboten nak guyon. Ya Allah, tapi kita salam sik ya. Nggih. Oke, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, dalu niki malam istimewa karena termasuk malam di mana bulan yang mulia yaitu bulan Rajab. Makanya kita barengi malam hari ini juga ngaji, juga guyon, juga sholawatan. Makanya kita bersama-sama berdoa, menjawab salam dengan keras. Ya Allah, nyapa Lek? Niki selendenane kok tebi. Iki mah blak. Dek, iki iso Tebih lho. jumpat iki piye to iki? Tebih. Makanya ayo bersama-sama kita menjawab salam dengan harapan ya Allah semoga malam hari ini yang menjawab salam dengan keras diberikan kebahagiaan dunia wal akhirah. Amin ya robbal. Yang menjawab salam saya dengan keras, sing muni amin dengan keras, saya doakan semoga keluarganya bahagia. Yang menjawab salam saya dengan keras, saya doakan semoga rezekinya lancar tur barokah. Yang menjawab salam saya dengan keras, tak dongakne mulih oleh duit kabeh. Lawi jelas. Neng omah, ya ta? Nggih. Didongakne ning omah muga-muga enek duit kabeh. Amin. Niku jelas napa mboten? Jelas no potong truk duit kondi kok. Kok gampang ngono kok. Mulih terus mau ora duit. Lah sing jelas mung telu ngarep kita kok sing liyane yo. Tor yang paling penting saya doakan yang menjawab salam saya dengan keras, saya doakan muga-muga keturunane soleh solehah. Amin. Tak dongakno duwe keturunan sing iso nyenengno wong akeh kaya Cak Komet kalih Cak Yon. Waduh saingane oke iki.
Ya rezekine beda-beda. Ya Allah, sing jawab salam saya dengan keras saya doakan mulai kok kene rezekine lancar, sehat kabeh. Amin. Ya Allah, utange lunas. Amin. Lak wis lunas? Adalah. Lah ngono Unik-unik ya wong kene ya. Nggih, nggih. Saman kemeng lo gak langsung tanggap babakan pakan apa meneng to. Wong ngarepan langsung muni pakan. Anu. Domongi ya. Unik-unik wong kene iki. Kok mboten pati paham ngoten niku. Iya wis. bakul kroto mosok ora paham to. Kroto ora ya pakan manuk to. Mbok mbak aku gak ngerti, aku kan cah cilik. Alah potonganmu. Kaya codot ngono ya. Lah ya. Ya Allah, sing paling penting doa malam hari ini semoga kebahagiaan kita, tertawa kita, senenge awake dhewe ora murning kene tok tapi sampai ning akhirat. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Alhamdulillah ingkang dalem tresnani, ingkang dalem ta'dimi, ingkang dalem hormati para alim, para ulama, para kiai, para mbah yai, tokoh agama, tokoh Nahdlatul Ulama, khususnya wonten desa Kurung ataupun Kurung Rejo. Kurung lak mboten nyebutne Rejo mboten angsal Balurah. Kurung mawon enten ta sing madani Kurung mawon. Mboten enten. Berarti desa desa Kurung mah. Kira mano Antene ngaji ibu-ibu ngaji. kok malah ngrebuk manuk. Kok tak ngene dhewe. Ya Allah, khususnya wonten desa Kurung Rejo Kecamatan Prambon, Kabupaten Nganjuk. Sedantenipun para kiai, para mbah yai, para bunyai, tokoh agama, tokoh Nahdlatul Ulama dari semua jajarannya, tingkatannya, sing boten saged dalam sebutaken setunggal-setunggal, estu tanpa mengurangi rasa hormat, takdim kami kepada beliau-beliau semuanya. Didongakne muga-muga sedantenipun para mbah yai panjang umur sehat wal afiah. Amin ya robbal alamin. Dan tak lupa pemerintah desa daripada Bapak Lurah, Pak Jamiri, Jumari. kula niku kepanggih Pak Jumari niku pun bolak-balik. Dari sing rong duwe brengos sampai saiki. Betul. Brengos. Nggih kadose. Berarti riyin kula panggihan Pak Jumari. Tapi ya ana yahene Pak Jumari, kapan nyuwun jadwal ngaji kula dereng nate mriko. Dereng nggih? Dereng mesti utusan kanca-kanca Karang Taruna. Makanya yang harus kita apresiasi luar biasa kanca-kanca Karang Taruna. Tepuk tangan yang keras. Nggih. Kanca-kanca Karang Taruna nyuwun jadwal niku sudah 1 tahun, Cak. Nggih, sudah 1 tahun ngantrinya. Kemarin 3 hari sebelum hari H niku sowan. Derek rutinan Kamis malam Jumat. Makanya kita doakan Kamis besok atau Kamis kapan-kapan, insya Allah saya undangkan Cak Komet kalih Cak Ion. Setuju mboten? Heeh. Mergo teng pondok kula niku rutinan kula wae sing iji. Gek wong-wong gek enek sing waleh. Wong Kowe paham po gak? Mas, dat Soale Gus El menika kejaba mimpin ngaji teng pondok. Nggih, rutinan. Rutinan terus ngaji teng jaba-jaba. Jamaahe kathah. Dadi engko sementara kowe engko ngisi pengajian ning kono ngulang ngaji. wong kula sementara tak ngisi jeding mawon. Napa padasan ngoten. Ngisi ngaji kok Nggih, siap mawon kula. Wes, nanti kapan hari kita doakan ya, semoga bisa. Amin ya robbal Alamin. Amin ya robbal alamin. alamin. Bapak Lurah semoga sehat wal afiah Amin. beserta perangkatnya dari Pak RT, Pak RW, Pak Mudin, Pak Kasun, Pak Carik, Jogoboyo, Jogotirto, Jogo. Nah, delokan. Apal to jamaahe. Enek sing kliwatan. Apa ki? RT? Wis mau. RT RW. BPD dereng. Bapak BPD,
Pak Sikda, Pak Babinsa, Pak Babin Kamtipmas, Pak Dan Ramil, Pak Danpos, dari jajaran TNI Polri semuanya, dan teman-teman Ansor, Banser, semuanya, saya boten saged dalam sebutakan setunggal-setunggal, enak-enak sing kurang. Napa niku, Gus? Jogoboyo, Jogotirto, apa nih? Bakul. Lho, kok bakul perangkat desa lho Jogotirto. Pon ya. Pun. Semuanya kita doakan pemerintahan Desa Kurungrejo estu-estu dados pemerintahan sing barokah. Amin. Diri daya Allah. Amin. Semoga seterusnya disenengi masyarakate. Amin ya robbal Alamin. Konco-konco Karang Taruna. Mergo niki pembentukan Karang Taruna, leres. Nggih. Jenenge apa? Lowo Sepaton. Maksudnya apa? Oh, lho, piye kene kun jelasno. Kene dhewe bingung kok ya. Anu Lowo Sepaton niku iki mau ceritane wis diceritani lho mbek ketuane. yo aku Asal usule lowo sepatu kuwi apa, Cak? Lowo iki tegese dalu. Metune iki dalu niku lho. Lak sepatu. Sepatu nggih sing tinggi sepaton niku to. Lah dalu karo sepatu hubungane? Mboten enten. kowe nek menawi jenengan pas lodang jenengan hubungke piyambak. Oke, Ngoten, siap. nggih. Karo lowone. Iya. Piye nek ngubungi lowo lho piye? Aku dhewe ra cethet. Lowo sepaton penuh makna. Takok galuh. Mulane mau gawe tema iki mau merawat iman dengan kebahagiaan. Tepuk tangan. Luar biasa ini. Merawat iman dengan Kebahagiaan. kebahagiaan. Iman ki apa, Lek? Iman niku nek teng nggen kula niku nggih biasa tiang-tiang ngoten. Duwe anak loro, pun iman. Ora sing man kuwi. Nggih kowe nek man ya kuwi. Lah manmu mbuh. Iman menika badhe dipun jelasaken kalih Gus. Monggo. Alah ora ya balik rono to. Wong nak keliru malah awake dhewe viral. Alhamdulillah. Karang Taruna kita doakan Karang Taruna lowo sepatunan. Leres. Sepaton. Sepaton tok. Nggih padha niku artine tapi sepaton ngoten. Lowo sepaton. Nggih. Oh, lowo sepaton. Lowo sepaton, lowo sepaton. Gak enek nane. Mboten. Perkara niku lek enek nane mesti wis kegawe, Pak. Yo, kok Celono nan Celono niku urung digawe, lak enek nane berarti digawe. celono, Nan. kato, An. klambe, Nan. genda, Kuwi ya iso rung digawe. Umum ngono ki umum. heeh. Pokok apa-apa niku lak wis enek nane tandane Gawe. digawe. Tuh. Wakeh engko lak di terus-terusne bar engko tiwase. Iya toh? Sik to sing gendaan mang ra ya wis digawe. Urung tentu kadang ya urung kok. Lagi mang jere celonan wis digawe nek celana urung. Nek Lagi celana- gendaan iki. Lah nek gendak ngono gak apa-apa. Heeh, pokok lek enek ane gurine. Berarti pun lagi lho Ha-ha. contone loro ki lho ning ngarep aku wis paham. Tanggaku kae gung digawe konangan kok. Berarti ya urung mesti lho nek aneh. Lah konangan sik. Berarti lowo sepaton kita doakan semoga Karang Taruna lowo sepaton iki estu-estu ke depan semakin kompak. Amin. Semakin jaya. Amin. Gak enek kisruh terus rukun selawase. Amin. Muga-muga sing tuwek ngalah, sing nom ngerteni. Amin ya robbal. Alamin. Amin ya robbal. Alamin. Tapi kadang-kadang kuwi angel, Lek. Pancen sing tuwek ngalah, kadang-kadang ya angel, Nggih. sing enom ngerteni, kadang-kadang ya angel. Angel. Padha atose sing akhire gak enek kuncine. Tak guwak lho miki engko. Nyapa to didoi barang ki mau Lah malih. iki lho goro-goro. Saiki bubuke ngerti kunci L. Solusi kunci Lah L. kunci L ngono kok. Ya Allah, ya Allah. Kadang-kadang sing tuwek moh ngalah, sing nom gak gelem ngerteni, sing akhire gak enek jawabane, sing gak iso dipecahkan masalah, sing akhire bubrah, sing akhire napa? Karena apapun kumpulan itu kunci nomor 1. Ayo Wis mulai. kowe tanggung jawab kudune. Anu ngapunten nggih Bu nggih. Ampun L. Gantos kunci sok ngonten lho Bu kok. Kunci L mawon. Ya Allah, ya Allah. Kunci nomor 1 yaitu rukun. Yaitu apa? Rukun apapun Karang Taruna, keluarga dan apapun itu pokok jawaban akhirnya yaitu kuncinya apa? Lah jenengan mancing kuncine napa?
Ngoten. Wis alae di awal wis mau dudoi. Padahal kuwi lho saulan kae aku wis ngerti jane. Kuwi lho gak tak ucapne aku mergo wedi kunci L. Lah kok iki mau diomongi kunci L akhirnya apa-apa aku muni kunci kebahagiaan adalah kunci utangi cek dang gelis lunas. Kok gadekne aku arepe. Mongko ya kunci L ki bengkong ngene lho. Lek kuncine. Alah. Rasulullah ala Muhammad. Lele. Yo jejeg kelak kene. On. Alhamdulillahirabbil Alamin. dan tak lupa kepada panitia penyelenggara semuanya. Panitia penyelenggara sing derek repot mempersiapkan acara malam hari ini sampai digetak udan. Kajam pira udane? Ma'us sama barokatun, ma'us sama rahmatun, ma'us sama pokok ma'us sama air yang turun dari langit itu barokah. Air yang turun dari langit itu rahmat. Amin. Amin ya robbal. Alamin. Amin ya robbal. Alamin. Kula enten lare jenenge rahmat. Diwingi tangklet rahmat namine. Tangklet kalih Rizki. Nggih. Lah, Riz, udan kuwi apa? Udan kuwi rahmat. Terus kemudian Rizki genti tekok karo rahmat. Mat, udan kuwi apa? Tapi intine berarti udan apa? Nggih bocah niku. Tegese iki lho apa ngono kok iso bocah. Yo Udan kuwi ya rahmat ya nggawa rejeki. Lah, ngono lho kok Cak Yon kuwi lho bijak, keren, sangar, berarti gagah. udan niku nggih nggawa. Ya nggawa rahmat ya nggawa rejeki. Wah, iki berarti bubuk loro. Rahmat karo rezeki. Wong ki nek dikon ngaji angel ngono kuwi. Angel. Jare udan nggawa rahmat karo rezeki berarti cah loro. Buk. Nah, kalau rahmat rezeki lho. Tegese ki ora rahmat jenenge bocah mau ora. Rahmatne Gusti Allah nika turun ning bumi lewat hujan sehingga menjadikan hujan itu menjadi rezeki. Akhirnya teles. Gitu. Ayo ning guri ayo lawar biasa lah ya. Mangan. Mangan apa tak setrum cangkemmu iki kok. Lah omong tenanan kok angel iki. Ya Allah, ya Allah. Berarti rahmat itu adalah rezeki. Rezeki berbentuk rahmat lantaran diturunkan hujan oleh Allah di bumi ini. Berarti malam hari ini tondone adalah malam yang barokah dan penuh rahmat dan penuh rezeki. Amin ya robbal. Alamin. Amin ya robbal. Alamin. Alamin. Bojone sing jenenge rahmat kali rezeki tak sangoni ngacung. Mergo momen rahmat kali rezeki. Di Lanang. lanang kok. Bojone Mas, bojone. Bojone. Ya Allah, ya Allah. Anake Rizki. Oh, nggih. On. Alhamdulillahirabbil Alamin. dan tak lupa kepada saudara saya, konco saya, Cak Komet kalih Cak Yon muga-muga sehat. Amin. Lancar rezekinya. Amin. Semoga bisa dipertemukan kembali Amin. dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Amin ya robbal. Alamin. Kula niku sak kelebatan nggih nembe ngertos 1 minggu kemarin ningali HP posisine Cak Komet nyanyi. Berarti berawale kula ngertos niku, Pak. Kula ngertos niku. Pancen tak delok teng HP, teng banner, teng asli wong loro niki beda pancen. Wes saiki tak tangleti. Boy, hei. Korengmu le. Kaya entung. Wis rada garing kok, Mas. Asline teng banner kalih teng HP niku benten. Benten. Teng HP kalih teng asline niku beda, asline kalih teng banner luwe beda. Kula tanglet sampean jawab asline kalih teng banner ganteng ndi? Lah kono ning jagong karo banner kene. Aja mutung to wong ya padha. Lah, aku ora gelem ora mutung, Mas. Aku gak gumun wong bojoku dhewe ngomong aku elek kok. Lah muni elek kok malah bangga iki lho. Ora Nyatane apa-apa. iki Gus L asli kalih bannere ganteng pundi? Ngerti dhewe to. Banner, alah banner. Balenono pisan Kas. Ganteng banner napa asline, Bu? Asli. Ciri-ciri munafik. Wah, alah. Wong wireng. Tapi tak asline Apik nganggo anu copot moto. Teng banner ngangge kacamata putih nggih. Asline ngene. tapi kan ngene to, Lek.
Tapi kan ngene. Kok kaya bakul cilok aku. Iya. Lek, nggih pripun Gus? Gantenge ra sepiro, pesonane ra kira. Kira. Ngono kuwi lho, Lek. Berarti wong kuwi ukurane, ora sengko gantenge. Ya terus. Wong wedok niku kadang sing digoleki sangka bojone uga krana gantenge. Ora krana gantenge. Kadang-kadang tak tekoki wong sakmene mbane ya, sampean jawab. Sampean milih wong lanang ganteng ra gablek dhuwit, po elek duwite akeh. Nah, kuwi nggih wangsalan Dewi. Kok ganteng duwe akeh piye to, Bu? Ya Allah, ya Allah. Berarti ya pancen rata-rata niku wong wedok gak enek sing mandang fisik tapi mandang Nah, ngerti dhewe ta? Jek Mas, syuting ngono. Nggo contoh. Allahumma sholli ala Muhammad. Saudari. Allahumma sholli ala Muhammad. Masalale. Pun, tur sedanten ingkang hadir muga-muga sehat wal afiat. Amin. Awake dhewe ngrasani rahmat karo rezeki teko. Budi, Lagi? Boten. mboten niku nek- namung grimis. Nggih, nek ngeten mawon mboten jawab. Monggo Ora ya? nggih, namung grimis tok. Lah mengke paling gangsal menit anu deres niki. Mboten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Selali. Kalau saya membaca di judulnya merawat iman dengan kebahagiaan, Nggih. intine kunci. Sik toh. Wis mulai emosi. Terus. Iso didu ya. Iki aku ngaji rutin setiap Kamis malam Jumat wonge sing melok akeh ngasih kok wong-wong krungu kunci el. Tak barne tenan arepe. Iki jelas somben ning pondok. Ya. Iya toh, santri ini Gus El, Gus. Wis kunci. Boten guyon aja. Guyon aku. Ya Allah, ya Allah. Sesuk aja mok warai lho ya wong-wong kelak kuncine. El. Kuwatah. Sing rutinan Kemis Cak Komet, kuwatah tenanan aku ya ora ngerti ya wong-wong golek opone ya ora ngerti. Jarane mok delok ning banner ya gak ganteng, tapi sing digoleki apane? Lah niku lho. Lah paling kuncine sing jejeg wau lho ya. Boten pados ayem nggih Heeh. penasaran. Berarti orang golek senenge awak tapi golek senenge Ati. pancen leres, golek senenge awak niku gampang, sing angel niku golek ayeme. Ati. Berarti wong-wong mriko niku kuwatah berbondong-bondong ngoten niku kuwatah lho Cak Komet. Kuwatah tenan. Masya Allah, muga-muga ya iso istiqomah. Amin. Bahkan Prambon ngronggot niki rombongan damel sepur-sepuran niku lho. Ya sepur Oke. tenanan, maksudnya sepur truk Wih. terus es apa? Elep. Elep, elep dan lain-lain. Dan lain-lain niku. Ya Allah, moga-moga selalu dipertemukan dalam keadaan kebahagiaan. Amin. Tur duwe iman. Amin. Mergo kabeh wong niku penjaluke padha, ya njaluk duwe iman, ya njaluk duwe sehat. Iman kalih sehat cara dipetal niku mboten saged. Akeh wong dikei iman ning sehat percuma. Akeh wong dikei iman ora sehat percuma, akeh wong dikei sehat tok ora duwe iman ya Cuma. Ayo jawab percuma. Enek wong dikei iman tok ora dikei sehat, Percuma. enek wong dikei sehat tok ora dikei iman. Contoh, dikei iman ora dikei sehat. Berarti dhek niku salate semangat, tapi stroke. Iso apa ora? Nah, Ya, berarti dhek niku salate semangat, pengin nglakoni apik semangat, pengin budal ngaji. Kalih Cak Komet, Cak Yon semangat, tapi keterbutuhan khusus. Dhek diparingi lara kalih Allah stroke sing akhirnya gak iso salat secara sempurna, gak iso mlaku ning pengaji. Berarti pentingnya duwe iman ya duwe sehat. Berarti dua niki kita berdoa malam hari ini muga-muga ya duwe kabeh. Amin ya robbal. alamin. Sing nomor loro sehat tok ra dike iman ya percuma. Berarti awake sehat tapi dingge nyolong. Nah, Rungokno. wis krungu. Awake sehat dingge gondol bojone. Wong, Haha. rungokno. Kowe iki dhewe lho. Kok iso? Enten lagune lho niku. Piye lagune piye? Walaupun hidup 1000 tahun kalau tak sembahyang. Lagi apal no, Pak? Pokoknya kuncine Tak bandeng. Yes, malah. Ya Allah, sesuk rutinan Kemis aja mok warai ya sing go ngerti ya. Heeh. Kene kulino muni kunca-kunci ya kene. lah berarti sakniki mboten sak kunci Berarti apa? carane. Mboten Gantos Ah, lho, digantos. Berarti carane duwe kunci.
Panggah kunci le. Enggak ya. Lah iya. Antene Allahumma sholli ala Muhammad. Selali. Sholli ala Muhammad. Amin selali. Berarti iman tanpa sehat percuma, sehat tanpa iman Percuma. enek wong sehat tok ora duwe iman. Pingin nglakoni salat tapi gak iso mergo dikeki lara krana ora Sehat. Puwingin salat wengi, puwingin salat jamaah, puwingin salat 5 wektu tapi gak iso mergo gak dikeki. Sehat. Lah awake dhewe kabeh mumpung diparingi sehat ya dikeki kita ungkapkan dengan ucapan alhamdulillahirabbil Alamin. sing hadir teng mriki sehat kabeh ra? Sehat. Sehat to nggih? Buktine teko kene dalam keadaan Sehat. ora enek sing ora enek sing lara, ora enek sing sambat to nggih? Masalahe aman sedanten. Sambat niku ora oleh. Tapi dosa sing paling gedhe niku do sambat ra duwe Duwe. nggih to? Nggih. Leres niku. Allahumma sholli ala Muhammad. Selali. Allahumma sholli ala Muhammad. Selali. Makanya malam hari ini sesuai dengan apa judulnya merawat iman dengan kebahagiaan. Saya itu cuma memberikan beberapa tips. Halo. Jawaban hai. Halo. Halo. Beberapa tips. Tips supaya mendapatkan kebahagiaan yang utuh. Lah tandane wong bahagia niku napa? Ayem uripe. Tandane wong bahagia niku napa? Lah ayem niku ada beberapa tips, Mas. Aku arep ngomong kunci ini wis wedi kula wisan. Jane ayem niku ada beberapa kunci jane. Ayem itu ada beberapa tips. Lah tipsnya ayem niku banyak jane. Tipe ayem itu ada 5. Yang pertama syukur, yang kedua manut karo wong tua, nomor 3 ibadah rutin, nomor 4 nyekel duit, nomor 5 balik nomor 4 neh yaitu nyekel. Wes 5 niki. Berarti 5 niki cekelen. Saiki awake dhewe syukur. Halo. Halo. Niki dilut mawon wah wis jam 12 lek. Nggih ditutup mawon. Ayo, Nggih. Heeh. Urung. Ya udane kaya gremes tapi ra apa-apa ya. Pun kula syarati wau kok pun. Allah. Lah ki mang aku ning guri nyekel uyah mau masang gua apa to? Hanya keluyah wong terus takok tahu. Lah ya jagane nek udan. Tapi kuwi lek, aku tak ngaji singkat ae lek, tapi engko jelasno neh ya. Nggih. Wis to nggih ngono ae lho ya. Nggih, Wis nggih, kok nggih. jawaban. Jawab los laki-laki harus siap benar ataupun siap Salah. salah. Oke? Oke. Di hadapan siapapun. Siapapun. Entah di hadapan bojo ataupun di hadapan Siapapun. Tenan pora, depan bojo lho. Insyaallah. Allahumma sholli ala Muhammad. Selali. Saiki lak pingin uripe ayem tenanan, tipe niku banyak jane, tapi tak sebutno 5 wawon. Siji syukur. Awake dhewe kudu pinter syukur, mergo awake dhewe niku wis diparingi akeh nikmat kalih Allah. Sakniki lho napa wong sing kurang nikmate? Ayo, sandang. Cara wong Jawa ngono kae apa? Sandang, Pangan papan. terus Pun neh enten to? sandang, pangan, papan, kendaraan, keuangan, kesehatan. Kok akeh men to rumah saku. Wah, Ya akeh no Tran. iki teko BPJS bareng kok. Lah iya. Betul. Lagi iki lho Pak Sangar. Allahumma sholli ala Muhammad. Selali. Muga-muga sing kena tetesan banyu udan dadi maghfirah rahmate Allah ampunan. Tapi aku yakin kok mudak terus ya ngalih kok. Ha. Heeh. Dereng tentu. Heeh. Wong-wong nyapa kok wedi udan, wong udan banyu lho ora udan linggis nggih ta? Lah nggih to. Lah upami iki awake dhewe sak rombongan terus ning kono melok udan-udanan ngono purun boten. Tuh, nah aku las. Gusin lho. Aku Purun apa mboten? Kene grimisane pilek kok. Loso. loh, aku yo tau udan-udan ya. Peh nate riyen kula ngaji teng Nganjuk nggih niku udan-udan mike. Yo nemplek lambe langsung mak Sesat ngoten. crut langsung. Nyetrum. Gak. Lho, piye ta? Yo nyetrum to Lek. Lah iya. Nyetrum niku ya Allah, ya Allah. Tapi niki kedam malih insyaallah mboten udan. Amin, ya Amin. rabbal. Allahumma sholli ala Muhammad. Selali. Allahumma sholli ala Muhammad. Sakniki wong niku lak gak iso syukur, wong iki kurang apa to jane? Ora enek sing kurang jane. Ayo siji, kaya disebutne wong loro niki wau. Nikmat sandang,
Pangan, sandang, pangan, papan. Telu iki ya. Nikmat sandang. Sapa wong sing gak iso nyandang dina iki? Ngacung. Kelambenan kabeh ta? Gak enek sing uda? Mboten enten to nggih? Wong sakniki niku arep blonjo kapan ae iso. Tur gak usah dadak metu cukup Online. online. Barange teko Dhewe. Barange teko dhewe. Ya Allah, ya Allah. Beda kali zaman biyen. Zaman biyen niku klambi ora bakal tuku lak urung Bodoh. Nah, wi lho, wis cekeleng ngono ae iki. Berarti zaman biyen niku wong-wong urung bakal tuku klambi lak urung. bodoh, Berarti tukune niku wayah. bodoh, Ngono ae lah kapan jebol dijahit. No. Zaman sakniki gak klambi jebol dingge keset. Ya ora? Dingge lap dan lain. Ya Allah, ya Allah. Sampai zaman sakniki niku lho wong wedok, Pak. Wong wedok. Ya Allah, ya Allah. Sedina klambi ganti ping pira? Wong wedok niku sedina ganti ping 5. Ngono ae krudunge ya ganti ping 5. Kok kapan kelambine ganti ping 5, krudunge ya ganti ping 5. Kok kapan krudunge ganti ping 5, sendale ya ganti ping. Ngono kadang-kadang wong lanang sik disepelekno. Mas, aku tukokno klambi, wong aku ora patek duwe Klambi. Wong wedok ini kan obah seragam toh, Pak. Ya apa ora? Nggih. Obah seragam. Yasinan, Seragam. ayo, yasinan, Seragam. walimahan, Seragam. tahlilan, Seragam. senam, Seragam. arisan, Seragam. ngono biasanya disalahno. Wong lanang. Wong lanang niku klambine sitok, klambi partai gak tau ganti. Ya apa ora? Nggih. Ora tau ganti ngono ae sik kadang-kadang dicelatu bojone. Ya Allah, ya Allah, nikmat sandang. Berarti wong niku nggih jaman sakniki arepe nyambatno gak iso tuku klambi ngapusi. Rata-rata wong-wong wis iso Nyandang. nyandang. Wis muga-muga terusan. Amin ya robbal Alamin. alamin. Nomor 2, nikmat pangan. Sapa saiki wong sing gak iso mangan ngacung? Tak tukone panganan. Ayo. Donga lho niki. Sapa wong sakniki sing gak iso mangan Cung. Iso kabeh. Wong jaman biyen, Pak. Wong jaman biyen niku rata-rata gering lara budal ning rumah sakit divonis mergo kurang mangan. Jaman sakniki budal ning rumah sakit divonis kali dokter mergo kakean Mangan. ya ora? Nggih. Nggih. Kadang-kadang wong jaman biyen budal makannya yang banyak. Pokok mangan sing akeh, segone ditambahi, ombenane ditambahi, sayure ditambahi. Pokok mangan sing akeh saman waras. Mergo jaman biyen geringe pancen kurang mangan. Lak jaman sakniki mboten. Budal ning rumah sakit vonise dokter saman loro gara-gara kakean mangan iki, mangan iki, mangan iki, mangan iki. Nggih menapa mboten? Nggih. Berarti jaman sakniki panganan wis penak. Niku kedah disyukuri. Sing nomor 3 apa kemang? Sandang, pangan, Papan. Sapa saiki sing turune ngratan? Ayo. Sapa sakniki sing turune teng ratan? Rata-rata turune panggah ning omah. Nggih omahe jaman biyen kali sakniki beda. Omahe jaman biyen niku lho ditinggal sedilut omahe langsung di omah undur-undur, Pak. Biasane. Mergo ya kakean niku to. Mlebu lemahe kok wadah. Nggih jaman biyen niku turune bantalan apa? Merang. Terus dibong. Kijing. Kijingnya apa, Lek? Kijing kaki tiang pecah nih lho. Hah? Maisan. Hah. Walah kijing iku itu. Kijing iki ora sing dipangan Boten, Boten niku Niku. boten. Oh beda. Benten. Riku, berarti papan, kendaraan. Sapa wong sakniki sing gak duwe kendaraan? Sepeda ya gak ada. Terus keuangan, sapa saiki sing gak nggo dhuwit blas ngacung? Gak nggowo aku. Melarat kok pengumuman. Alah. Menawa engko dilung ngono. Ya Allah, keselamatan, kesehatan, rata-rata sing budal teng mriki 7 perkara niki sudah kita punyai, cuma kadang awake dhewe nyambatno. Mergo 7 nikmat niki wis kulino kita punyai. Bendino mergo diwai terus ngono lho karo pangeran. Nggih. Mergo perkara niku lak wis kulino, biasane niku disepelekno, Pak. Nggih. Nggih. Perkara niku lak kulino, biasane disepelekno. Enek suami istri, ora tau muni aku cinta kamu. Sekali niku muni aku cinta kamu, rasane pancen luar biasa. Luar biasa. Beda lak bendino sedina ngomong aku cinta kamu ping 100. Blenger apa ora? Nggih blenger. Blenger ora.
Blenger napa mboten? Aku ya rong tau ngrasakne ya. Dereng ya? Pun. Ampun. Heeh. Lho. Kok kilometer. Nek dereng kan yo tanda tanya dong tentang gak patek cinta. Durung. Nek Gus El niku cinta kali istrine. Haha. Lah nek istrine mbuh. Aku mau sawang wis rabi, Bro. Alah ya jelas. Oh, Dereng to? tasik Joko. Saestu. Sumpah. Gak. Kok tang wis kejualan HP. Kung payu. Hei. Wah, sikut pisan lho. Berarti bagus aku. Ya pra. Iya ya. Aku nolak papat lho, Mas. Alah papat wis singklir kabeh ngono. Pancen rada ngene. Lah iya. Tapi kan nolak. Iya. Dereng. Wong bagus kok ora anu dereng payu. Lah niki lho sing kados tutuk gula. Oh, enak lho niku padahal. Heeh. Lah nggih. Lho penak mbok dhewe urung paham. Allah. Berarti napa namine wis ngerti celahe iki wong loro iki wisan. Sing pertama kunci L. Sing loro urung. Kena sangu rutinan. Kok sangu rutinan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehari. Tapi penak to, Lek. Penak ya. Tapi saestu dereng kagungan istri niki. Bujangan. Saestu kula kinten sampun. Layak ni kae lho. Kok wah kayak dia mau. Modele cari perhatian dah. Haus. Heeh. Wis muga-muga Ya Allah. Tapi penak ngono iki, Lek. Penak. penak. Sing penak ki apa nih? Mungkin kula nyun WA-ne kula ceritani. Kok terlalu mbok kirim linge. Iya lho. Wow. Lah sing mbok kirimno aku lho. Tak delok jajak konangan anakku. Ya Allah, ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehari. Yang pertama syukur, kunci ayem. Berarti merawat iman dengan kebahagiaan. Ya. Caranya apa? Syukurono. Apa? Syukurono. Alhamdulillah ya Allah. Aku ki kakean maksiat, aku ki bolak-balik ngelakoni elek, aku ki biasanya misah-misuh, maido wong dan lain-lain. Tapi jenengan seiso ngekei aku rezeki, seiso ngekei aku klambi, seiso ngekei aku penguripan, seiso ngekei aku duit, seiso jenengan paringi omah. Itu sebuah luar biasa. Makanya setiap hari tidak ada kata yang paling indah kecuali mengucapkan alhamdulillahirabbil Alamin. Senaman loro manut karo wong tuwa. Cara merawat iman dengan kebahagiaan manut wong tuwa. Halo, tak dongakno sing wong tuwane enek, sehat, sing wong tuwane pun boten wonten padang kubur, jembar kubur. Amin ya robbal. Amin. Wong kok wani gawe nangis wong tuwek mergo kacel kalih anake ditutup lawang swarga. Ditutup lawang, tapi suwaleke kok anak iso gawe nangis wong tuwek mergo wong tuweke bangga, mergo wong tuweke seneng delok polahe anak iso bahagiakno wong tuweke, dibuka lawang swarga, ditutup pintu Neraka. Makane wong kok sing duwe wong tuwek sekan dirawat. Makanya ada pepatah, orang tua bisa merawat anaknya 10 anak, sedangkan 10 anak belum tentu mampu merawat anaknya Orang tuanya. alah mbuh. Walek Kok bulet kayak gitu. Iya toh. Nek orang tua bisa merawat 10 anaknya, ning kadang-kadang anak 10 kok iso ngopeni wong tuane. Otot-ototan aku sibuk kowe lho, jak nang omahmu lho, jak nang omahmu lho. Oh, gak kowe saiki lalinan kuwi gowo nggonmu lho. Nah. Nggih ta nggih? Nggih, biasane wong tuane sakit teng rumah sakit ngono wae dadak dijadwal sing ngendangi. Ya apa ora? Nah, niku lho. Nggih napa mboten? Heeh. Mbok langsung tuku rumah sakite. Iya. Wong rono nganggo kis. Biasane ngoten, kula niku ngertos. Kisi apa? Niku lho cium. Neng kene masa gaene kis to. Kis niku kartu Indonesia Sehat. Nah, niku lho. Berarti wong sakniki kadang kula teng rumah sakit, niku mirsani kadang-kadang tiang-tiang niku ngapunten ingkang kathah. Udur-uduran jadwal jenguk orang tuanya. Awakmu dina Senin, seminggu ping pindho, aku mulai dina Rebo, aku mulai dina Kemis, aku mulai dina Setu, apa-apaan itu. Makanya jadilah anak yang ketika nanti sudah berkeluarga tetap mendahulukan orang tuanya, umpama gak nabrak kesibukane sampean. Umpama nganggur budala, umpama seiso dipaksa tinggalan.
Mergo niku wong tuane sampean. Gus, kula wedok, Gus. Jarane kon manut karo sing lanang, Gus. Umpama sing lanang gak ngizini, umpama aku metu ya dilaknat pangeran. Oleh dosa. Laki-laki yang baik itu adalah laki-laki yang pengertian terhadap istrinya. Umpama istrine niku enek urusane karo wong tua. Nih, ya pancen leres, ora diizini gak oleh metu, tapi laki-laki yang hebat, laki-laki yang sangar itu ngizini bojone umpama urusan karo wong tua. Nih, Wong tua nomor 1. Makane tak dongakno wong tuane sehat kabeh. Amin ya robbal. Amin ya robbal. alamin. Enek lagune ta biasane? Enten. Wong tua wedok ngono kae. Nggih. Lagune piye biasane? Ibu, engkaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan. Urung iso jawab, sampai iso jawab. Kau baleni kudu iso jawab iki. Kau menjawab. Kau mengandung. Malah cek banter ta, balen. Kau mengandung lagi, ora tau prei. Lendu. Apa cirek apa nih? Sesuk is moro-moro meteng neh. Oh Ya Allah, berarti wi lho lagune. Aku koyo tau ngerti wi lagu pengamen koyo ya. Mboten niku asli qasidah. Asli qasidah. Tapi ngertiku sangka pengamen sing ning bis niku lho. Nggih. Ibu, bab ya. Kaulah Wanita yang mulia, derajatmu 3 bulan, 3 tingkat dibanding ayah. Kau mengandung. Lagune piye to terusane masa mengandung lagi? Kau mengandung, melahirkan, menyusui ayah. Kita enek kuwi kok. Lagune piye asline? Aku gak ngerti. Nggih, niki ibuke kan ceritane menyusui terus ayahe ngono. menyusui anak. Lah ayahe melok kowe kok ngeyel, saurunge anake ya ayahe. Iki rong gong tok nek Kuwi saurunge anake ayah. Kok mengandung, melahirkan, menyusui. intinya itu nyapeh bayi lanang ki angel. Wis ngono ae lho. Kok angel lho ya padha mbek sing wedok ya padha. Ora ngaku ngantek yahne cek gelem kok. Kowe iki Ngene iki lho. ora sebut, jenenge ra sebut iki. Ngene iki lho lak wis kadung kelop padahal nembe satu panggung iki ya. Lah nggih ngaten iki lho. Iso kelop awake dhewe ya. Nggih, berarti niku tanda-tanda. Apa? Jodoh. Gua karo wong lanang kok. Antarane Cak Komet, Cak Yon karo Gus L. Monggo ingkang rawuh kula dongake moga-moga sing dereng nikah saged nikah. Amin. Kowe menyinggung perasaan lho jane. Yes ben. Lah Gus Eli rono-rono nawani kok. Kono pitik nono nawani. Tapi sapi. kuwi Lek. Tapi kadang-kadang aku yo mikir Lek. Mikir Ya apa? Allah, kadang aku mikir ya Allah, apa bagianku kados ngeten. Jenengan lak umpama ning omahku. Nggih. 1-24 jam niku mesti enek tamu. Diingi 3:30. Nggawa anake nangis. Gus niki anak kula kena nopo nangis. Terus kon ngapakno? Ben amrih meneng. Lah, Apa nggih. diapakno? Gus, jenengan suwuk, jenengan apakno? Ngoten lho ben anak kula gak nangis. Padahal aku lho ya urung duwe Anak, lah nggih ngoten niku lho. Niku carane ngeten kula pengalaman kok. Nah. Kula nggih nate jelas aku ngerti arah ya. Ditul cuwuni tulung kali tangga kula. Anake nangis jam 12 bengi nangis. Kula suwuk mari. Sesuke nggih ngoten niku. Kula suwuk mari. Lah ping 3 mboten mari, akhire meneng kula beleh akhire. Ngantos sakniki mboten nangis. Iki wedhus apa bocah dibeleh. Terus kadang enek neh Mas Yon. Kadang-kadang ya enek neh. Terus Gus, ngapunten Gus. Sambat-sambat keluarga kata. Nggih. Ya Allah apa bagianku kados ngeten iki ya Allah. Dan rata-rata masalahnya itu belum saya alami. Contoh yang kemarin barang loro, sakit, teng pundi-pundi sudah periksa. Ternyata alhamdulillah warase krono rutinan, Pak. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Stroke separuh niku lho.
Alhamdulillah diperiksane teng pundi ya wis, padahal kene ora dokter terus dek wingi yo enek 16 tahun dari gadah yoga. Sowan nangis brebes. Ya layak ora rabi-rabi. Wah, kula salah niki Kurung Rejo kok ngundang Gus L. Alah ya bener iki. Bae jenengan sing melakukan. Alah nyopet to ki. rungokno sik. Lah nggih. Sowan karo bojone. Lah nggih dereng Oh, kedah putra. sepindah silaturahim kaping kalih kersane cek cepet Badhe bedah dadak. yoga. Terus akhirnya pripun niku? Nggih sesuai arahan para guru-guru kula, para Nggih. abah, mbah kula bahwa Nggih. sering-sering maos surat. Anu sing jaler niku ngendikane pripun to? Kula badhe ndandakne bojo napa? Nanti priye to kowe? Jaluk donga. Oh, alah, kersane ndang gadah putra ngate nggih. Lek streamingnya iki ndek live apa iki, Lek? Jenenge apa iki? Apa jenenge? Ala YouTube-mu? kadarnya. YouTube-mu apa? Hei. YouTube apa? Kata nih. Oh. Lah niku Sing resmi. Resmi ndi? Niku resmi sedaya. niki mboten resmi sedoyo. Mboten. Iki resmi sitok iki. Pundi? Baitul Qair, Baitus Sat. Baitul Jannah. Walah. Oh Nah, Benz Media. Ya. Oh, lanjutkan muga-muga barokah dalu niki munggah subscribe-mu. Amin ya robbal. Lho ngene iki kuwi lho perjuangan lho ngene iki. Bengi-bengi iki niki ya sik sekolah kabeh. Bengi-bengi wis pinter nyuting ngono kuwi lho. Nyuting barokah ngene iki kan alhamdulillah iso siar agama ning ndi. Alhamdulillahirabbil Alamin. Akhirnya nggih kula omongi sing dereng gadah yoga sering-sering mau surat Al-Waqiah. Rezekine ben lancar, rezeki ora rupa dhuwit tapi rupa anak sing soleh-soleh. Soleh-solehah takon maampir. Per buah tuh per motor. Tak kira pir porot. Per niku lho sampai lari kula ajudan kula nika sing dongkrong nika. Nggih. Nika gadah mbak dereng gadah yoga 7 tahun alhamdulillah gadah yoga wedok merga kulino Pir niku. Pir niku nggih. Per. Pir kan modelnya ya lemes ya kaku to Mas. Jadi Alah Buah. lho ora lah ya sampean dondonge arang-arang kok. Tapi alhamdulillah, Iya. hal seperti ini saya telateni dan saya hadapi dengan ikhlas dan pancen apapun yang saya hadapi sesuai dengan arahan poro-poro sesepuh, poro guru lan para mbah-mbah kula. Maksudnya nggih kula paringi pirsa dan alhamdulillah rata-rata cocok kabeh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, Wong tua manut karo wong tua nomor 3 ibadah rutin. Halo. Urip niku sing puwenak ngoten lho. Perkara sing diperintahne Allah sing wajib lakonono. Umpama sing ora wajib sampean kaboten tinggalno gak popo. Halo. hai. Sing wajib niku napa Gus? Salat. Niku tok. Napa malih to sing wajib niku zakat, poso Ramadan. Aja sampe Kel. niku tok. Sing wajib-wajib mawon sampean lakoni. Lah kadang sakniki niku posone apa jenenge posone sregep, poso sunah niku lho. Senin Kamis sregep. Senin Kemis. Nggih to, Senin Nggih. Kamis sregep. Nglakoni sedekah sregep, tapi gak tek salat, yo amale ditolak kalih Allah Subhanahu wa taala. Perkara wajib lakonono sik. Perkara sunah-sunah padha kaya poso, kuwi nomor 2. Sing penting perkara wajib sing diperintahno Allah Subhanahu wa taala. Tapi napa-napa niku tergantung wonge. Kadang salate sregep, wiritane sregep, terus bare sedekah sregep tapi omongane ngatelno Ati. Enten napa mboten? Kathah. Salate sregep, tasbih gede, tasbih dawa. Biasane muni Allah, tapi gampang ngerusui omahe wong liya. Enten napa mboten? Kathah. Ya percuma tenanan karena ibadah yang sifatnya wajib itu sangat sensitif, sangat menolak dicampuri kali perkara. Elek, halo, sajadah, niku kan oleh nggih salat, tapi kena antelek iso nggih salat ora? Jawaban sajadah, niku kan iso nggih sujud, nggih salat, tapi moro-moro kena telek oleh nggih salat. Mboten to nggih? Berarti ngoten. Halo. Ibadah rutin nggih. Niku kunci Ale teng pundi? lah yo merawat iman dengan kebahagiaan. Kiaan.
kebahagiaan. Sing nomor 4 nyekel duit. Nyekel duit ning kene ora mata duiten lho. Aja lho, nyekel duit teng mriki gambaran bahwa kerja, sugih, gelendemo golek duit ora apa-apa. Sing penting lak wis oleh duit cekelen ning tangan. Aja mau lebokno ning ati. Mergo perkara donya apa ae lak wis mlebu ati rusak sampean. Halo. Hai. 1 minggu kemarin ada yang sowan stres gara-gara kelangan duit 4 juta. Kalih kalung. Kalung ini gini. Lagi kalungnya emas berapa kilo lho. Kilo apa tuh, Pak? Wah, kilo gram. Nek cara kilono gulune piye? Ya medhot. Kemarin 1 minggu kemarin ada yang sowan. Sowannya niku mergo kelangan duit 4 juta. Lah ngeten iki lho. Berarti masalah-masalah sing kula mawon gak ngerti. Niki jawabannya apa? Tapi mur modal yakin mawon, ya Allah alhamdulillah ya temu. Kelangan duit 4 juta kalih kelangan kalung. Moro-moro wis moro teng pondok niku dawalu badhe rutinan, sampean taket lalare lana barang niku wis plong. Motone madepe ini kadang tak celuk ya madhep gone kula. Kadang ini plong pokok mergo kelangan duit 4 juta kalih kalung. Lah itu contoh bahwa harta dunia nglumpukno niku tujuane dinggih seneng-seneng ati barang. Makane umpama diambil kalih Allah dampaknya ya stres, gendeng, budreg. Apa to barang donya sing iso digawa sampai mati iki? Enek apa ora? Enten. Apa? Aku mau muni piye? Tapi muni enten. Enek barang sing digawa ngantek sok tekane pati ki ono. Apa? Ya mau. Kunci L. Allahumma sholli ala Muhammad. Masa arep tinggal ning donya? Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti ngoten, ora enek, Pak. Mboten enten. Tidak ada sesuatu pun yang di dunia yang kamu pegang terus kemudian kamu bawa di akhirat ataupun di alam kubur. Montormu Keri. Lah ya montormu, Keri. bojomu, Keri. anakmu, Keri. omahmu, Keri. sawahmu, Keri. tanahmu, Keri. montormu niku lho nggih. Montore sampean niku lho ya sampean tuku larang 30 juta, sampean sedo montore ditumpaki anak. Nggih napa mboten? Nggih. Tanah sing jenengan lumpukno hektaran. Peyuh rurunan niku, seprapat sewolon. Sampean sedo tanahe diterusno Anake. ya lak pinter ngrawat. Biasane anake gampang ngedol ya, Pak. Nggih. Nggih napa mboten? Nggih. Nggih. Ya Allah, kok omah, kok montor, kadang bojo niku lho. Kadang bojo, Pak. Sampean sedo, Pak. Bojone Nah, arep terus anake ngono. Diterusno anake. dijogo anake tur Nah. diterusno tangga. Tanggane. Kuwi nek anake gak pinter ngrawat ya lho, Wah. didol. Allahumma sholli ala Muhammad. Saudari. Allahumma sholli ala Muhammad. Lali. Iki mesti akhirnya muni kunci. L. Paham aku isan. Oh, ya Allah, ya Allah. Berarti ngoten. Maksudnya nyekel duit niku ora kon kendonyan mboten. Saman kerja silahkan. Saman golek duit isuk sampai sore silahkan. Silahkan tidak apa-apa. Kamu kaya raya silahkan. Saman sugih silahkan. Nyambut gawe golek donya seneng donya silahkan. Tapi jadikan saman seneng donya, jadikan saman golek duit, jadikan saman sugih, kuwi dadi jembatane saman wonten suwar. Aja sampai njluntrungno jegal sampean dhewe akhirnya ceblok wonten Neraka. Halo. Hai. Lah rata-rata sing kejeglong, sing ceblok wonten neraka gara-gara nglumpukno dhuwit niku wong-wong sing kerja. Duhur ora salat, asar ora salat, magrib ora salat, isya wis salat rong. Dereng. Isak dereng. Pirang rakaat? 4, Magrib, 3, duhur, 4, asar, 4. subuh. Lawan. Loro. Subuh ki loro. 2 rakaat ora enek 4 rakaat kuwi ora enek. Adzan sing paling beda adzan apa? Subuh. Ketambahan apa? Mendel. Tambahan Assalatu wassalamu Kuwi par pinsak iki ya Allah ya khairum minan
krungu swara as-shalatu khairum minan naum. Apa jenenge nyadu apa jenenge mancal kemul apa mancal sendal? Kula nek kula tetep mboten mancal kemul, mboten mancal sandal. Mancal apa? Biasane nek iki biasane nek as-shalatu khairum minan naum kula tasik teng jaba. Lho ning jaba ki ning ndi? Jagong. Masa bendina anggere subuh kok jagong iki jane? Bendina jagong kula ngantos dalu-dalu. Dadi nek kulino tirakat melek insyaallah karipan ngoten. Entuk berkah apa piye kok karipan Apa yang ndoyong iki. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli. Berarti nyekel dhuwit niku ibadah sing rutin manut karo wong tuwa, terus kemudian syukur. Insya Allah sampean selalu dicekeli Duit. tur lakapan oleh dhuwit niku ora ndamel sampean lali ning Allah, ora ndamel sampean lali ning akhirat, ora ndamel sampean mundhak elek, ora kejeglong ning perkara elek. Makane nyekel dhuwit yang pas, sesuaikan dulu sebelum nyekel dhuwit, apik karo wong tuwa, iso syukur. Insyaallah sampean kabeh bakal duwite lancar sedanten. Amin ya robbal Alamin. Berarti merawat iman dengan kebahagiaan kurang lebih seperti itu, dijogo syukure, dijogo wong tuwane, terus kemudian apa nomor 3 iki wau? Dijogo ibadahe, terus kemudian kerja. Monggo sampean kerja, gak apa-apa gak enek sing larang. Kok enek wong ngomong kendonyan. Kendonyan wong kae. Sampai direwangi kerja isuk sampai wengi. Ngene ora usah dirungokno, kerja gak apa-apa. Wong nglakoni perkara apik ora kudu laporan karo wong, cukup laporan ning Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun alhamdulillahirabbil alamin. Wis muga-muga sehat kabeh. Amin. Lancar kabeh. Amin. Aku sik ngiling-ngiling lagune kae emang lho, Pak. Amin. Lagune terusane opo? Sing Sing melahirkan wae. Nggih. Kau mengandung, melahirkan. Jenengan mesti penasaran sing menyusui niku ta. Download mawon kathah nggih. Ya Allah, ya Allah. Niki. Tapi gini, niki pancen niki wau sampun ngomong to Cak Komet kali Cak Yon. Mergo ngomong sapa? Kula niku paling seneng kalih tiang yatim. Tak sangoni. Nggih. Wong yatim enek. Enten yatim piatu enten, Gus. Yatim ki ya sing masak lho. Ya. Wah. Ya anak-anak lah tuwi kowe ya. Aku ya, aku yatim piatu aku. Sing nyen sewu ingkang yatim anu ndake toyu aja kowe kok. Anu sing ngarep ning ngarep. Anu jenengan mboten yatim nggih. Sing dereng yatim sinten monggo dipateni mawon. Kontok dhuwit. Kok iso dirawat sing apik jek ndi wong tuwa ki ngono malaikat hidup. Monggo ingkang Le. Kuwi ora yatim mau celuk. Buke mecicil. Ya meticil no. Buke mecicil. Ibuke jek sehat ayune kaya ngono. Aga, nggih wonten ingkang anu nika. Kuwi tapi Lek. Iki sone gak nyediakno wireless ta? Pripun? Sone mboten nyediakne wireless. Mik tanpa kabel Mik tanpa kabel. Apa enek mik tanpa kabel? Enten to, enten baterene kalih. Jerone enek kabele to Banggan kuwi. Nggih enten tapi mboten mboten dawa mboten. Cilik. Nggih. Kok cilik. Lah iki enek. Ora enek. Alhamdulillah. Berarti gak enek sing yatim ya, berarti tandane wong tuane umure Niki lho Gus, niki Gus. kuwi yatimah kuwi. Yatimah ora yatim lah kuwi. Ya Allah, ya Allah. Iki wau mergo kula dititipi, Pak. Nggih. Dititipi rejeki saking kondi emang daerah ndi? Kok Kurung niki wau, Pak Kurung to, Prambon. Pundi wau? Toko plastik niki wau kan ya jamaah rutin to wau. Oh, nggih. Ngene sapa? Daerah ndi wi? Daerah apa? Mayangrejo. Daerah Gading. Niku katuran mampir tapi waktune wis mepet tenanan. Katuran mampir kalih dititipi Gus damel anak yatim. Yatim sing gedhe apa sing cilik, Mbak? Tak ame ngono. Wis sing los dionokne nggih. Makane niki lak wi gak yatim, Pak. Wi yatimin.
Nika sing yatim nika sing dereng keluarga nggih. Heeh. Yatim piatu napa yatim tok napa piatu tok monggo sedaya kemawon kondur. Yatim. Anu maju. Lah ora yatim, penting sing gak duwe wong tuwa, Nggih. tapi syaratnya sing wis sepuh, umure sekitar 130 enek. Lah ya dipangan rayap. 80 ki ndeyek ra karuan. Nggo maju langsung ngoten lho. Oh, wong suka kreatif belas. Langsung ber ngoten lho. Nggo. Sing sepuh, umure sing wis sepuh-sepuh tak sangonane. Nggo sing 60 ke atas monggo. Bu. Nggih, jenengan pinten, Bu? Kurang tuwek lah 60. Anu 70 ke atas. Sing pun 100 swidak monggo. Wangil dikon maju ora gelem ya. Kene. Heeh. Nggo. Sing 130 niki kula menerusne. Kula Sinten? menerusne rezekine Mbak Dewi sing toko plastik niki wow. Wonten. Heeh. Pokok Nggih, yatim. wonten nika. Ayo Dik, monggo Dik, maju mriki nika Mas teng wingking nika. Lho sapa? Kene kok. Oh kae lho lagi maju. Kowe iki yatim. Nggih nika kersane maju. Monggo Adik sinten melih? Napa mbak-mbake? Sapa lani menglan? Di lanae. Sapa iki? Oh, iya. Oh, sangka pemuda. Tunggal niki. Nggih. Mbok menawi wonten melih monggo. Nek dereng enten mungkin lo koordinator itu. Ya iki. Hei. Iki, Dik. Wonten mriku mawon. Ibumu mana? Ibumu mana? Ibunya mana? Oh, nggih, Mbah, nggih. Jenengan balik malih. Pun. Nggih. Ya, pinter. Iki lugu lah iki, Lek. Nggih. Heeh. Teko tuh blulus ya. Heeh. Ditimbali buke kae lho. Timbali lugu lah niku. Nggih. Nggih, sami-sami. Dik. Ya terane beto jajane gorene. Lho. Kowe ya pinginan. Lah kurang ngerti blangkemen to ning kene. Ya Allah. Enek ta sing enek neh wong yatim ora? Enten Pagah ngacung wong arep dhewe iki. jenenge yatimah iki jenengel kandhanane. Mbah. Sing teng ngandhap cagak listrik, Mbah, mriki, Mbah. Nggih, jenengan nggih mriki. Cagak Mriki. listrik. Oh nika. Nggih, mriki, Mbah. Oh, gitu. Heeh. Kayak mangkat mau ngadeg karo demek listrik. Ngau. Cagak lah listrik iki ora setrum kok. Mriki, Mbah. Lah sing ngajeng niku mbake sinten, Mbak? Lek. Sapa sing Oh, ndi? Oh, nggih. Lah kuwi sing mbok loroi selawatan mau ngene-ngene karo ngemingi ya kuwi. Ora iku kok. Mbake sing tengah niku kan dereng. Anake ngantek piye met mau? Yang tengah itu Wi kan. wi teluwi rutin ngaji wi. Oh niki. Ngaji rolu sampai sing kecil itu. Oh nggih, asline nggih nggih. Gak Lho. Kediri. Oh Kediri, Mbak. Mbah, paring sehat nggih mriko, Mbah. Niki, Mbah. Pun mriku mawon. Mbah. Salam, Mbah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Paring asma sinten, Mbah? Solehan. Bawa solehan. Dalemnya pun di, Mbah. Dalemipun depan timur Pasar Warjayeng. Oh, tuwa be mriko lho. Boyo. Endi, Mbah? Jayeng. Celakipun Mbak Bogo dulu. Nah niku lho. Pundi? Celakipun Mbak Bogo Pondok Kremjang. Wah. Celakipun Pondok Kremjang. Nggih, nggih, nggih. Pala. Pas ini? Pasar Warjayeng ke timur. Pun ngertos iki, Gus. Dereng. Oh, padha. Belum tahu toh. Mbah dereng nate, Mbah. Oh, dereng nate. Tapi Niku lewat nate, Mbah. Peken Medjayeng mengke ngetan niku lho. Jayeng endi to? Lu dulu kan baru jajeng. Ren nate teng anu to. Heeh. Gus, nate teng Padaplang to. Wah, nggih. Lah. Siap. Jugomerto Padaplang Jugomerto itu loh. Padaplang Jugomerto Ren kan nate kula ningali temu mriku. Judumen apa itu? Jugomerto. Anu ampun cepet-cepet aku ngantek bingung. Padaplang Jugomerto Ren nate to nya. Padaplang nggih. Nah ya. Padaplang Jogomerto. Nah. Siap nate. Padaplang nggih nate, Lah, nggih. Jogomerto nggih nate. Nggih, kula kan nate ningali jenengan temu. Jenengan derek ngaji kula, Nggih. pengajian teng Jawi daerah Nganjuk pun ping pinten. Ateng dereng aja dereng nate teng. Pun ping pinten wis seluruhnya. Oh nggih, sebenarnya dihitung. Ayo Jang ditung. Dang, 1. Teng mriki teng Kurung Lor nggih nate. 1. Terus Teng Jogomerto Padaplang nggih nate. 2. Teng Kaloran
Nggih, cemoro. Pun percuma. Duit eketane lho loro. Dirogohne no. Oh, uang pribadi. Suwur no jenenge. Kula pengin teng markasipun kok kan. Oke, ayo sebut neh, Mbah. Ya. Ayo, iki aku mur. Niku sing titipane pabrik plastik. Nah, Lah kirimane. sing blantik sapi mah. Pak, lah manung kira-kira jan nggih. Dalem. Dalam Kowe iki omong apa to? tak bingungno rencana. Ayo, Oh, Pak. malah Ayo, Pak. Ayo, tak mundi. Siji. Nggih, cemoro. Siap. Padaplang. Siap. Jogomerto. Terus pundi? Rumah renteng nanti, rumah renteng. Siap. Terus. Terus teng mriki urung ler. Urung ler nanti. Terus. Loro 50. Terus teng mriki. Wis 200 saya 200. aduh. Matur suwun. Matur suwun sanget ya. Sekat-sekat. Tapi kuwi lho, Mbah. Oh nek mikir Nggih, ya kula nek pengen teng markas ya. Nggih. Hari apa Kamis? Hari Kamis jenengan bidal. Iya. Pokok mengke jenengan griyane pundi? Pokok nganjuk niku ben desa mesti enten mbah sing rutinan. Mengke kula Oh, iya, iya. pasrahne. Ya. Mengke taken barengi panjenengan. Jenengan nge-map jelas mboten saged. Nggih, nggih. Nge-map HP saged ta? Mboten. Mboten saged nggih? Iya, Lah nggih. mboten. Berarti Nggih. mengke kula aturane, jenengan desa napa? Desa Tanjung Anom. Wes. Tanjung Anom niku kathah, Mbah. Nggih. Mengke kersane sing ngomain Tanjung Anom di kamera. Kamerane madhep iki. Sami mawon. Tanjung Anom nanti kalau ketemu Mbah sinten? Lekan. Mbah Solekan. Zaman jenengan mboten usah madhep mriko. Oh. Nanti kalau ketemu Mbah Solekan harap diarahkan untuk menuju ke Pondok Ali kelas 2. Oleh kelas 2. Kula bangun pondok, jenengan Ya. dongakne pondok kula dan dadi. Alhamdulillah. Pondok putrane sudah jadi, pondok putrinya OTW 3 lantai. Putri nggih. Putri 3 lantai. Yang belum apanya kira-kira? Yang Wah, kowe arep sumbang apa piye to? Batako, Batako. wesi, semen. nanti dicatat saja nanti. Nanti di bawah. Hei, Monggo sesuk sami-sami. lu wayahe bakat anu bayar mekar kok reno. Ya mari sami-sami kita doakan. Dan ini sudah 1 lantai. Iya. Mau finishing pondok putrinya. Pondok putra sudah jadi. Alhamdulillah. Pondok putrinya tinggal 2 lantainya dan 3 lantainya. Jenengan dungane Mbah Solekan. Ya, amin. Benjing Amin. Kamis lak boten Jawa, Jawa. jenengan bidal mawon teng pondok. Oh ya. Kathah kok. Oh iya bahasa Iya. Indonesia ini sudah. Oh iya. Mbah Solekan, kenal kalih kedua orang ini ndak? Yo. Siapa namanya? Kenalnya ya tadi. Tadi kapan? Yo, minggah niki disebutkan nama Komet dan Pak Yon niku. Meh tak kei 200 bae ra kenal kan situ. Pomo kok kono kenal ngono share aku ngono. Ser jelas kowe dhuwit. Berarti antara ketiga orang ini, Pak. Ya. Jujur mawon, Pak. Iya. Ganteng mana? Yo Pak Lurahnya. Pinter. Ben oleh sangu ke Pak Golek Lurah. cairan maneh pinter. Lah wi lho Mbah Lurah. Ben oleh sangu Pak Lurah Mirang cakep. to. Heeh. Cara aku dilemi langsung ngetokno. Monggo Pak Lurah, monggo. Lah Lah, iya. jenengan garwa pundi? Dalem Jenengan garwa pundi? Garwa. Sisian nyawa, sisian. anu nggih teng griya mau mboten tumut. Boten tumut. Jenengan mriki nitih napa? Kiambahan. Saestu. Nggih. Perjalanan berapa? Ya kira-kira setengah jam. Kan anu kan saya kan sering jenengan itu loh. Oh, sering Sering lihat liwar lo. ini. Ya. Kan penasaran kan ini kan fun gitu loh. Oh, Fun. fun ya. Fan Kim. Yes. Fun. Yes. Jadi, Oh, nggih. Niki karis metu 200 ya fan. Masuk kiambahan tebio kalau Mau ya semelindi kono lho. Berarti umpama tebih Nggih. jenengan padosi. Padosi. Bijing teng Kalimantan Tengah, Derek. Monggo Pak Prawidiwi. Mbah Solekan, alhamdulillah yuswa pinten jenengan? 59 Kelahiran tahun 67 67. Bapak Ibu tasik wonten. Boten wonten. Boten wonten nggih. Wonten. Sampun wayah. Sampun. Wayah. 5. 5. Alhamdulillah. Jenengan kok seneng derek ngaos sing jenengan rasakno napa, Mbah? Ati kula pe ayam selawatan iki tapi mboten apa tapi kok ayam gitu loh. Wah, ayem nggih. Nggih. Carane Maksud tebio kok padosi ngene niku teng ati ku ayam tentrem ngoten. Masya Allah. Makane tebeo kula Nggih. jenengan
Ora arep apa. Wedi. Ngaji kok ngoten niku. Aku ngono tok wis Eh, krasa. padha karo awake dhewe dadi di apa rasane mbae iki padha. Padha. Aku ngene iki anggere petuk Gus El ning dhuwur panggon ki wayem. Ayem napa malah enten fotone pun positif bayaran. Kok malah kuwi ae. Mbah, berarti pancen leres, Pak. Nggih, berarti wong niku ora kudu iso ngucapno, penting atine iso, nggih to? Nggih, nggih, Pak. Nggih, ya. Saestu. Piye, piye. Badhe pengen ngapalne, pengen ngoten-ngoten. Uang ya, tapi ati kula tok sing ngraosne. Aku malah kudu sedih, Pak. Kula nggih bingung ngoten niku. Pengen Ya iso Allah, sehatkan, solehkan. Ket alit kula iki ngaji teng pundi-pundi. Tapi apale nggih uangnya ngoten lho. Tenang, Mbah. Hafal itu tidak menjadi titik utama orang selamat wonten akhirat, Mbah. Oh, ngoten. Mboten. Nggih, nggih, Penting kulino. kulino. Saman nate apalan surat Al-Ikhlas mboten? Yo nate. Mboten nate, jenengan mboten nate apalan surat niku. Al-Fatihah mboten nate, bismillah nggih mboten nate apalan. Tur kulino. nggih, Kulino jadi apa yang banget. Lah ngono kuwi lho sing tak Nggih. maksud. Contoh wis, niki wae kan sampun disebutne nyanyi niki. Nggih. Lelo lelo legum anak lanang nandur. Pari. Ngaji. Cilik lali lah, cilik lali. Apa wis tuwek Malah. Kali mati. Lah, Wah, rong baris ya kok. Cilik ngaji le cilik ngaji besok gede dadi wong. Elsi. Loh, nek nandur jagung nggih dados aduh, lagi madan dadi LC kaya Dadi wong agung. Mbah Oh. Soleh kan, Nggih. matur suwun. Nggih, Jenengan lak sami-sami. bidal teng griya kula, Mbah. Nggih. Kula paringi produk sarung mengki. Ngoten nggih nggih matur suwun Berarti sanget. bagi orang yang semangat, Nggih. iki kan tak DP jenengan. Nggih nggih nggih. Jenengan kula DP kalih atus. Nggih. Mengke benjing pas rutinan. Rutinan. Kan tiang kathah. Kemis niki nggih. Kemis Setiap niki. kemis. Berarti malam Isra Mi'raj niki nggih. nggih. Mboten no, Loh, mboten. kita Malam ma- Isra Mi'raj benjing. Bibicing. Berarti lha kowe nggih iki sapa ta jane kok? Jenengan di DP 200, kemis jenengan baliknya malam Isra 300. Mi'raj kan Kamis sama Jumat toh. Pidanakno. Mboten, mboten. Malam Isra Mi'rajnya Jumat malam Sabtu Oh. 16 Januari 2026. Oh. Kalau 15 Januari itu malamnya malam Isra Oh, Mi'raj. malam Isra Mi'raj. ya. Piye baleni malih? Kula cateti nggih. Loh, Alah ora usah. masjid kula niku kan hari Kamis niku membawa berkat, nggo berkat Isra Mi'raj ngoten lho, Bro. Oh, kemis niku. Kamis niku. Nggih, sak cekape jenengan, Nggih. mengke biasane lak Isra Mi'raj teng desa niku jam 9 pun mentok. Pun jam Oke, 8 pun. Jam 8, mungkin 8, jenengan nggih. berangkat, Nggih. kula paringi sarung. Sarung nggih. Mengke Gus El. jenengan apa nggih namine solehan ngoten lho. Kula nyuwun ten mriku kan saged ngoten lho. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Mangke jenengan mlebet toko kula, Oh. jenengan nyuwun mawon. Ngoten nggih. Sarung terus yatra mengke purun diparingi sepeda motor purun. Purun. Alhamdulillah. Nggih rencana nih. Rencana. Iki nyapa to Bu jabuti kaya ngene iki. Sisik gelo aku. Tak Mbah. buka ini men kita. Mangke teng pondok Nggih. kan mergi kathah mbah sing rutinan. Nggih. Napa malih pas boten udan. Nggih. Mangke ampun dipadakne lho. Teng mriki parkirane pas ngaji ra dicelak, teng Nggih. mriku tebih. Tebih, Mergo nggih. lak gak udan niku parkirane teng Radosan nutup. Mengke Nggih. toko B setunggal Nggih. kilo. Lah mengke lak umpama kula supe jenengan mlebet mawon teng toko kula. Oh, nggih. Namine Gus El Store. Oh, Iku nggih. dodolan sarung, sampean mengke mendeto. Mendeto. Heeh, mendeto apa? Tapi nggih matur mboten mendetok ngoten lho, Pak. Langsung mendit mawon lah Tuh. sini di bagian malih. Ngoten. Wis ngono gampang-gampangan lho, Pak. Ngono. Pokoke Nggih. jenengan mlebet mriku saentene kaen batek ngoten. Jenengan niku digratisi langsung mlebet teng Nggih. anu Salim Store niku wae lho. Apa to sak motor? Jotos. Kula tak nderek anu iklan. Berarti Dadi teng mriku wonten kathah mengke peralatan ibadah khusus laki-laki. Kalau perempuan adanya mukena tapi belum launching. Gitu. Ya, belum launching. pakai rindu. Apa ya dunung jak omong lonceng. Launching iki ngertos napa? Mboten ngertos. Boten ngetos. Nggih kancane lontong niku lho. Alah alah. Cuma radialit dadi cing, loncing. Lonceng. Pedes, pedes, pokoknya pedes rasane pedes. Lonceng atau loncingi? Loncingi buka toh? Oh, kemeruh.
Mosok usul Sing karo dibuka wong- napa? Terus ini ki buka. Mboten lho. Ah niku pengkhianat kok. Mbah. Nggih. Nggih. Pun. Wis kula dongakne sampean sehat. Amin. Kula dongakne sampean lancar rezeki. Amin. Amin. Tak tambahin neh, Mbah, setongkas ya. Matur suwun sanget. Sampeyan kerjane napa to? Anu riyen tukang sapu. Oh nyah wis. Nyah mit. Nggih. Matur suwun sanget Bang nggih. Oke, sami-sami. Dah Oke. penak ning ngisor, Dik. Langlung-langlung. Ah. Mbah, Matur suwun sanget. terus demen perkara apik, Mbah nggih. Nggih. Mergo zaman akhir niku perkara apik dianggap salah, perkara salah dianggap lumrah. Perkara apik dianggap salah, perkara salah dianggap Lumrah. lumrah. Selalu kebaikan, Mbah. Nggih, matur Kados suwun. ngeten-ngeten niku malah tulus-tulus sae, Nggih, rasane ayem to nggih. Nggih, kula ayem tentrem ngaten iki. Heeh. Malah diparing ngartan iki piye? Malah ayem gitu, Bang. Astagfirullah. Adem 300 kok. Lah iya. Adem piye? Berarti ancen nggih anu Pak, aku nyata inget kita tembikin nyata saya itu solawatan membawa rezeki membawa berkah niki Pak. Ya Kalau kono- lakoni niki terbukti niki. Ya Pak. kono tok liyane gak. Tapi tentrem hati kan kata to Pak, tentrem Nggih. hati ngoten lho. Luar biasa. Nggih. Matur suwun, Mbah. Oh nggih, kok cekap sing ngoten Pak nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Sarunge teng mriku, Mbah. Mriku. Dereng tadi. Siap nggih. Nggih. Nggih monggo-monggo, Pak. Wah, masyaallah. Yes. Wah, boten nggo 300. Mulih grimbyang. Ya ya. Alhamdulillahirabbil Alamin. pesen kula terus berbuat kebaikan nggih. Jangan pernah mergo saiki zamannya zaman di media, perkara di media itu adalah zamannya fitnah. Jangan pernah percaya apapun yang ada di media. Tahu aslinya, oke? Oke. Oke? Oke. Sekarang kita mahalul qiyam, jangan pulang dulu sebelum beres mahalul qiyamnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sore.